Oh, cuy. Balik kerja mau. Beh. Ya wis, tak dulu ya. Milih sing endi iki? Beh iki koyo sing akeh duit iki. Beh bosku seneng tenan iki. Wah, jenenge iki serata duwe kemasukan. Sing bendina dinggo gur pengeluaran terus. Nyekar rokok dari siji til. Iki nek biasane aku ngumpul, walah sedina-dina niki akeh. Nek gur duwe 10 juta enteng. Terus sayang aku dituyul jan serang gede kabeh. Serang eneng mah tuyul sing sitok nang Amerika barang ya. Kan ngopo nang kono kabeh. Ki sing sitok malah nek tanggane organ ya malah ngorgan. Iki yo doyan yen karo bebon. Dituil siji jan kere siji del iki. Bingung aku nyembaan. Sayang siji budak. Si cungkring ini. Boyo. Timbang aku kepepet ngene iki. Serane ngeneng wong beras iki gak sak ler. Nang margo gare enake gropo kae nang mah Brambang. Selenjere sesuk arti sayur ngono wis bingung. Ora sebenah kepepet timbangane angel-angel wis. Tak terus si budeke lah. Terus si cungkring. Kring, cungkring. Kring, cungkring. Aduh, ora kelingan nek aku iki si cungkring iki nek mantrane rumah saku. Apa kaya? Sik tak pikir. Oh iya, kelingan aku iki. Sebut lah. Biasanya nek si cungkring iki nek ramanane piye? Oh, ana sing rumah saku ana sing ndok-ndoke ngono lho rumah saku yo koyo yo. Piye? Oh, yo karo bergoyang ngene. Mesti teko mbuan. Ya jelas tak sebut lah. Buat budek-budek si cungkring mesti teko. Angger metu ndoke. Dek senengane masalah ndok dadan. Kring cungkring ilang ndoke. Salah madene. Ora teko iki. Oh, iya ora keringan budek si cungkring. Oh, kurang paling indo bener kayak iki. Kring cungkring ilang ndoke. Aduh. Bosku sing kok dhewe iki nyelok aku iki. Yen opo iki? Paling iki butuh duit iki. Yakin ah. Wis tak rono sih lah. Boyo aku. Diamput. Aduh, ora tau nyambut gawe barang. Nyolong duit malah ora boyo iki. Goblok, Edian. Dintenteni iki mau malah bos ora duwe apa-apa. Ana apa lho bos jaran kok motor aku. Dengkul Edian. Kene gabet betul lho bosmu iki kempes entek lho. Malah mau gulung dhewe iki. Aku iki mau iki nyolongi duit lho bos. Nah, bukan sempak ketembian aku lho, pernah ganti 5 tahun orang tau ganti lho bos. Ya kok yang ngeruntuk duit, tenang gawe. Tak ganti kok 10 tahun bisa malah tak ganti sempaknya warnanya kemasan kabeh iki, model ngene iki. Tenan ora bos, positif. Lagi ada bolong-bolong kita jalan bulan. Jal. Jan. Masa bosnya dintuti. Sorry bos. Ora dituti wae. Ora sengaja. Bisa jemene meneh kowe malah karo bos. Iya bos. Engko tolong nek. Sempak duit. Oke siap. Yo. Iki pandangan khusus iki prank. Sono kene. Wong sugih. Iki umbu-umbuan. Apa lho bos? Apa? Goblok. Ora duit. Ya cari mabuk bos. Golek duit. Oke, bos iki. Siap bos. Oke bos, ayo rono bos. Bos. Oke lah. Mari kita kemon. Oke. Asik. Bisa dapat. Asik. Tiut. Iyo, susune motor iki. Mulih. Weh, aku iki. Ndok iki.
Wes jan tuyul gue kabeh tenduk iyo. Aduh, apa iki? Aduh, bos. Ngapa bro ngeblak? Kepleset, Bro. Aduh, buaya malah encok iki. Tulungi, Bro. Tulungi, Bro. Bro, mesane temen lho konco iki mau. Alah, mau mlaku mana? Buaya kepleset ngene iki. Iki namu tak apane to, Bro iki? Hah? Namu iki remahe. Ora Kepleset apa-apa. iki. Terus kok nyetil men lho iki. Ya biasa. Pemuda ngene iki gitu iki. Oke semua kan. Nih coba lihat sepatu iki. Wong sugih iki kan. Domongi yo. Duit kok ora iki duit. Gitu. Nek duit gampang kok tenang wae, tak sili gaji 2 dino 10 juta. Kan nyari duit piro? Ngene duit 10 juta wae. Tenang wae, sesuk setengah jam pasti ada. Lah kuwi nang ndi arek? Angkat terus ya, Bro. Angkat Bro, terus bilang. ngono. Ora mampir dhisik ngopi. Ora lah, santai terus ya. Oke. Terus. Oke. Weh, entah nih, Bos. Ya ampun tenan no. Mbok tinggal nih awak tikten nang gitu duit tak kei we. Rai wis subret nek. Bos, kan bos. Jangan cucu. Mau titik lagi, Bos. Bos iki bos sampe jodhe, Bos. Cuk wi. Susurung tek. Wis diceblokne duit ra gablek. Goblok. Dan Golek duit sik. sorry bos. Tenang ae tak golek duit sing akeh. Yo, wis yo. Oke. Asik. Weh, untuk 1 juta, besok kerja meneh iki. Untuk 1 juta meneh aku jelas iki. Ya. Ring, cungring. Ring, mau para tukang ring. Enak, duit 1 juta nang katok. Dewe iso makan bebas. Restoran oke. Ya ring. Gasak ring. Apa? Tenang. Goblok. Duit. Mau saserampuk ini. Saserampuk kai. Biar aku Ya kan keluar. Enak nganu iki. Telak pedes kuwi gelem. Dari tangan. Apa? Mie ayam. Goblok. Duit. Oh, alah duit to. Ring, mau nak bocah kayak nganut jipun ya, dompetnya mau enak duitnya bergajian ya Ring. Terus bisa ayo jipuk. Oke, Melayu. Aku mau sih. Dia ini diampun. Aku kudu balik terus ke mau. Weh. Bos. Waduh. Ini bosku iki. Buat wong kaya. Sajane kurang ajar iki. Waduh, iso petuk biasku aku ning bosku. Tuyul kuwi. Tantane kok malah ora teko-teko kene sida itu duit apa ora iki dene banyak mek jenggote rekas dawa iki. Kok kae ini. Bos. Goblok. Den Malah ngageti bos lho tantane sida itu duit apa ora? ora oleh duit, Bos. Alah goblok. Duit mau Dicolong tak cilik, Bos. Kecolongan aku. alah koyo on. Sidene ora berarti untuk duit iki. Piye, Bos? Ora untuk duit. Ora oleh. Aduh. Ya wis ah. Saiki amaru yo. Gua kalau sing tuku, gua nek kira-kira wonge mlebu apa piye engko pokoke golek rekreasine pilah duit iki momen supaya kejebok, oke? Apa nyolong terus sih? Goblok sing nganggo ngopo? Ya apa? Cawet. Nyolong cawat, Bos. Yo, Oke, siap. duit. Biar aku nyolong cawat. Lagi ngopo ge cawetan kowe? Lah cawat ku 5 tahun urung tak ganti lho, Bos. Wis tenang bae, engko tak ganti ning kok. Wis oke. Ayo, kene. Ayo. Asik. Men. Apa, Men. Bos? Menen. Ya apa?
iki sing bakule. Oh, deraku nenen arepe. Nan bae-bae itu apa iki? Buatmu lho. Iya yo iya. Iya ayo. Ayo. Asik. Nan. Yus, Nan. ada apa nih? Mas, Kopi. ya kopi, kira. Ya demam-demam golek kopi wae. Kira. Malah sak reteng iki sing kan. Olu iki sekarang kowe tak 5.000 lah. 5.000. Yo, sebelah orang pula. Dan cukup ke. Yes, bener lah. Beda-beda wis ikhlas. Di nganu kowe man nyake. Ya wis, tak jujuli yo. Ora enak iki tapi gue enak 1000 iki. Diserah apa lah? Go anu. Heeh. Iki susuk-susuk lah. Susuk. Bisa tak nyelah dudin sih ya. Oh, oke. Anu, kok Heeh. Mana bos ngomong. Oh, duitnya lah kena di sini. Awis yang di sini. Tapi di Goblok piye? Aku ngerti san bos. Iya, Ini ngisor kasur bos. kasur. Masuk. Cipun. Oke. Berang atas wis tari. Ora ngerti aku bos. Pokoknya sini gambar biru apa abang apa hijau. Kayak ini kuning bos. Kuning goblok men, duit apa sih kuning? Lah anggere warnane abang ning dunia kuwi kuning. Ya wis sekarang kuning ngarep pink ngarep hijau, pokoknya berupa duit mikir. Oke sih bos. Oke. Wis praktisi. Kudu hasil dadi. Oke bos. Ora lho, aku nggak apa iki. Sampo bos. Iki opo? Masih arep adus aku bos. Udah tantol. Wis ora penting hasil sampuan penting kenangan lah wis. Asik kok sampeyan wis. Aku juga orang yo. Oke sih bos. Heeh, wis pakat. Sing warnane apa kuning? Gini. Sing kuning, ya sing duwe atus-atusan gambar lah. Wis komplit pokoknya sak enek duit ngono cepuk. Oke sih bos. Yo. Wis, Oke. berangkat. Goblok. Milih sing endi iki? Peh iki koyo ne sing akeh duit iki. Peh bosku seneng tenan iki. Duit akeh iki nek gambar pedang iki. Peh bosku seneng iki positif. Iso iki ganti pepes iki. Masuk. Diamput. Peh, ngopo iki? Bola ya. Bos, piye. Iki bos, duit sing warnane kuning. Iki bos, duitnya bos. Kiwir bos. Duit iki bos, ganti duit bos. Masuk. Besok ganti ini PMS bos. 5 tahun belum ganti aku. Oke? Oke, piye lagi duitnya sepiro iki? Sik tak delok. Iki kayak gur 5.000-an. Duh, opera 100.000 bos. 1.000. Goblok salah. Sing Hah? abang. Sing gambare 00 anak 5. Oh, berarti kayak warnanya nganu coklat bos. Angger duit ning kono aku. Ya wis lah, serap apa lah, penting anu. Goblok iki duit ding ngopo tuh pempes gitu susu mutak ora cukup iki. Waduh. Makat mana his? Goblok iki. Kurang besti goblok. Diampun. Aduh, untung nih. Coba aja lah.
Goblok. Ya pi bos, itu duit iki. Bro. Masuk lah. Bro. Iki warnane ireng nih bos. Oh nek ngene iki ireng namu. Iya. Wis masuk lah. Sepenting alah HP ireng ngarep coklat. Sing penting iki engko bengi happy. Itu pempes bos. Nek tuku pempes. Tak boleh pempes tugel kowe. Wis ra apa-apa lah ya. Siap bos. Lah masalah kowe golek main iki mau goblok. Ora apa bos. Ora lho iki jambule jan pinter iki. Pinter.